wiwitane kanderek sang peke kenyok hayu yang olah budaya sowan menyang kutha Gede Mas Yanto ditelasne lho Mas nggih. Cepakne namung niku nggih namung semonten. Bendoro terus kae. Yuhung yon. Selendangku kang saking woke swara kurang premana ning wasesa sambak cah ngarit ge ya apa kurang luwih titik ngono ya wis. Ah gunggrum marang bendoro siang dia ayu pijer sangake halis Mbak Yuli terus terus Argo Irama jan jekek jos nggih lur sedaya mawon sok yo nanggapo luwe becek tresna nono timbang pepisahan kang ya kang sulestyo Ooh.
ngrasakno wong ayu. Cih Kang Mas. Urip ana Panggung biaya sambur, kemas sambun, tumbuh tani emangge, Brianto ninggal sambun, bikantuk sambur pak hormatan. Dini keparangi emangge, mundut, wujud, gending, sinaringan sangking, Argo Wiromo, sepatah ibu dipun aturakan kemateng cengkan tiga satoyo, keparo dipun aturakan sewu, aku imanun, hei kantan, bapak bintan, karanten panjenengan, panjenengan, priantun, priantun, ingkang, kagungan jiwa seni. Oh sing cilik ditampilin nah. Kaya ketok viral ki lek sing alit ngeten iki. Lek sing cara sing pun sepuh-sepuh niku pun ya sepun. Nggih dasare pun sepuh lek sing alit niku ketok lah endah. Pokoke ulah kridoning wileting napa menika pangugeking ugi asta utawi wiramarike anggenipun jumangkaing suku pas kalian anut iramane gending. Wah ngeten nggih. Bapak Ibu, utawi grup ingkang katamben kemulo rabuh. Semoga kehaturan lumebet wonten ing sasana ingkang sampun kasetyaken saking kadang panitia. Ya. Ugi dipun aturaken kuing panuwun ingkang sampun kasdurawuh. Ugi nderek ngregengaken swasana dalam rangka akhiripun ngawontenaken kertas syukuran nggih menika penetapan desa wontenipun Argo Mulya wonten ing Kecamatan Selahung Kabupaten Ponorogo Jawa Timur. Nggih dhumateng para kadang Karang Taruna Jatayu kasuwun nggih menika nyaptakaken kursi awit menika taksih kathah sanget grup-grup ingkang dereng rawuh karena menika acara luar biasa. Dipun wontenaken wonten ing lapangan Jatayu sekaligus dalam rangka hamargyo wontenipun penetapan nggih menika desa wonten ing Argo Mulya Kecamatan Selahung Kabupaten Ponorogo lan ugi idilah donga pangestunipun kedhapanipun mugi-mugi warga masyarakat desa Argo Mulya tansah binaringan rahmat soyiteban Gusti ingkang Amoho kaboso, tumunten guyub rukun gemah ripah loh jinawi karto titi tentrem mukitin beno saking sedoyo balak bilahi Allahumma amin ya rabbal alamin. Ah, ye, kedingin apa jengayu mas? Loh jinawi, ah, ini mujutakan, ye. Amirsani papan kiwa tengenipun sami ijoroyo-royo loh jinawi. Sinerengan sangking poro parogo seniman-seniwati sangking Argo Iromo pamundutipun gending loh jinawi semoga ingka pareng hambuko. Konjo di mata saya para tamu meniko acara dipun abadikan saking sungging multimedia kalian sugit-sugit Selahung Ponorogo mbok pilih panjenengan kasdu ketik wontenipun youtuber saged like subscribe lan tombol tanda lonceng dipun aturaken di panuwun ingkang tanpa wonten.
sing sayo sing rukun. Nanging nyata saiki
kapal.